Ngono. Lho mboten nuwun sewu jenengan nuwun sewu Pak Jakun. Nggih. Ngenten iki nyambut damel sinten? Kagem kula warga, Mas. Tuh, Betul Pak Jakun, betul. 100 untuk Pak Jakun. Umpamane sampean oleh dhuwit sedina 100 mbok kene bojo pira? Kabeh bruk 100 untuk Pak Jakun. Wong Wah. lanang yang patut dicontoh adalah Pak Jakun Republik Indonesia. Umpamane sampean duwe dhuwit 100, Ah. sampean kene bojo pira? 100. Wah, bosok. Iki bener iki. Lho ngene lho Mas Percil. Prinsip. Wong lanang ki yen to diwenehi dhuwit, diwenehi kamardikan nyekel dhuwit. Nggih. Menggoke akalan orane ki akeh menggoke. Loh, justru kuwi sing wong lanang bijaksana. Lho kok bijaksana? Bijaksana. Nah, contohnya aku 100 umpamane. Ah. Ya. Oleh 100 teko karyaku sedina. Sedina. Kene bojo 30. Lah sing 70. Sai digawe dana kenakalan. Wah, kenakalan kok tinggo ana dana. Lah umpamane ra nggo wong ngene iki. Lho, Lho, jenenge ora nyontoni sing apik kowe kanggo manten kowe masa lho, sing iki ge sedekah, Pak. Lho ngopeni purel. Ya Allah Gusti, nyuwun ngapura ya Allah, ya Allah. Gusti, purel 70 lho nang endi? Ning Blitar akeh, Pak. Saiki Neng Blitar regane pira? 70. 70 ngono ya ora gelem ngejak aku lho. Lah. Rumangsaku. Lah niku kelarangan niku lek teng Blitar 70. Lah teng pundi enten? Lah pasar legi niku 30-an 5. Halah, mbok sekali-sekali dijak. Lah nggih. Wah, rendah eram to jalukane sampean iki. Sakmono ki mesti tuwek lho, Pak. Lah oh Kok sampean ki Loh. Lho, berarti ngene iki tak pancing sampean muni ngono ki berarti senenganmu ngono ki padahal saya tidak. pancen iya ngono lho. Iya ta. Lho malah Iki kalau sing nom-nom ngene iki malah ora Mboten tek ora nggih. srek. ora doyan, Pak Jakun nek karo tuwek malah seneng, masalah dienggo dolanan. Dadi Kan wong tuwek kaya ngono tok dienggo kaya dolanan. rumangsaku. Jenengan kula pancing ngeten iki berarti ya sampean ki ngono kuwi. Nek enek wong ngomong apa nimbrung sing kono, enek wong ngomong ngene nimbrung ning kene, itu ndak boleh. Lah kok ndak oleh. Lho, nggih lho umpamane kula niku ngomongne jo mendem. Sampeyan lek umpamane gak sir mendem, ora seneng mendem, ya ngomongne liyane. Lah lek kula ngomongne nggon purel kok awakmu kok langsung nyemplung rene, jenengan nyemplung niki. Jebul sampean dhewe sing seneng. Nah aku enggak kok. Mas Berarti Percil. aku gak seneng burel. Lho, lah apik ya masuk Lah. padahal kok. Ora maksudnya ya ora seneng padahal. Andani. Mas Percil. Dalam. Sampean ngerti jenenge telek pitik? Aduh, rem to, Pak. Ya ora masalah wong jenenge pertanyaan bebas to dek kok. Nggih ngertos, Bos. Jenenge Lencung. lah lek Paham. telek sapi, Sapi nggih letong, Bos. betong. Lah lek telek wedhus. Serintil. Lah ning pikiranmu ki meng telek tok lho, Cil. Utekmu lho jerone telek tok iki. Pak Jakun, Dalem. nuwun sewu lho Pak Jakun. Nggih. Pripun Kang Mas? Lencung niku empuk napa atos, Pak? Lah lecong iki ya empuk. Wah, Nandinti lecong ku. aku lho empuk, mikir Cil. tok, Pak. Lah kono. Lah kono demoki bendina roh lak telek lencung empuk. Aku iki mikir tok. Oh iya ya nemen kono Kono ya. ben Mas. isuk bari bar dalang apa meneh bare ke bali desa golek telek. Oh, iki ndelok apa-apa. Oh, empuk ngono lho iki lho. Iki lho, Pak. Iki lho contoh dalang kaya apa model ngono nggih. Oh iya ya. Contoh dalang. Mas Yudo. Men sampean berarti nggih. Iki jane sing beneh ki aku apa sing edan ki kono? Lah aku emang mikir lah sampean demoki terus telek Iya, isu-isu. Saya Pak Jakun kula bantu sampean. Aku Nggih. gak setuju nek Pak Jakun mbok kalahne. Heeh. Masalahnya Pak Jakun ki Lho, sesepuh, bala wong kula. tuwek. Ki lho, Iki ning jeding tiba ping Nah. 4 wisan. Truk goblok kuwi. Kuwi lho. Gak maksudnya kawruhe tuwa. Lah aku kan mikir Saiki kono piye demoki. apa Lah aku lencong tekok to piye? Pak Jakun. Heeh. Apa cil ngono to Heeh, mau. telek lencung. Telek lencung niku atos napa empuk? Dijawab piye? Empuk. Berarti Pak Jakun. Ben isuk goleki telek lencung didemoki sitok-sitok ngene. Oh lho. alah. Saiki Pak Jakun genti takon, percil. Dalem. Telek lencung kae mambu apa ora? Mambu. Berarti kowe nek esuk mulai saka tanggapan ngamboni telek lencung. Ya, heeh. Wong Pak Jakun mung didemek kowe malah mbok amboni ngene. Mas Percil. Letong ke enak apa ora? Ya ora enak. Berarti sampean tahu mangan letong. Pak Jakun, Dalem. jenengan semerap marning Pak Jakun. Marning nggih. Marning ini saking Jagung Jagung. digoreng kuwi marning. bentuke serindil kalih marning niku sami napa mboten? Ora padha. Mboten sami. Ora. Mbok bilih lho niki mbok Nggih. bilih lho. Terus sampean terus mertamu nang griyane Pak Mur. Heeh. Lah ning jero iki ora nek panganan liyane Heeh. apa-apa tan liyane serindil ning dhuwur piring. Sampean sing nglakoni sampean piye kudune? Ya aku moh. Loh, moh niku balik napa jenengan meneng teng mriku? Ya balik. Loh, berarti
golek srintil liyane lak kono kurang berarti sampean. Sampean gak gelem, senengane sampean srintil goreng. Sampean meneng ning kono. Jangkrik iki. Kowe iki ya aja ngono. Cil, Mas Yudo. Nggih. Niki mau kula saderenge geguyonan, niki mau kula nampi serat saking Muspika. Nggih, wonten apa? Edaran Nggih. produk mie ingkang dipun haramkan ingkang mboten dipun keparengaken kadahar dening para masyarakat luas. Napa enten? Apa enek to, Wonten. Bos? Mie niku bebas karena Bebas. sudah mengandung dan produk halal dari Oh, MUI. jenengan niku mboten ngetos. Niki kula nembe nampi edaran, Mas. Lah niki. Napa? Siji mie ingkang dipun haramaken, Nggih. siji mie suwi maratuwa, loro mijeti bojone tanggane. Misui maratua karo mijeti mijeti tanggane. Seta. Kuwi duduk mie sing dipangan to, Bos? Loh, kula mau kan nggih produk mie. Nggih. Mie yang tidak boleh dimakan, mie yang tidak boleh dikonsumsi. Siji mie suwi maratuwa, loro mijeti bojone tanggane. Oh iya, Pak. Iya bener ya, Pak ya. Lah tak kira mie panganan oe. Sampean iki lak omong berarti blondrokne dagelan sampean iki. Lah iya. Ngono lho. lah diblondrokne dhewe ya ora gelem. Lah coba aku blondrongno. Lho, Jaluk kok diblondrokne. jaluk diblondrokne to, Pak? Lah Tak aduh blondrokne sampean. tenan Nun isin. pangan Lah pinten, nyatane lho? aku dalu niki pun tinenggan abah kula. Abah iki kok niku kula saya kendel. Lho iya, oke. Sampean kewan-kewan apal nggih? Apal? Suarane sapi. Nah, Loh, kok persis Dik ya? Ya nang bapakne sapi kok. Nek wedhus pripun? Wedhus. Kayak wedhus lanang ya. Nek pite jago? ya cukuruku. Lah nek tumo? Gak iso. Gak iso. Gak iso deh. Gak iso. Lah aku ya iso kok blondrongne sampean. Loh, ora tumo apa Tumo sih suarane? pripun? Iso lak katok-katok, Bos. Katok. Weh, gatel. Lho. Boten Ora tumo iso. gatel. Lah pripun? Apa, Tang? Pomane suarane sapi, Mah, suarane wedhus, bek. suarane pitik. Suarane tumo. Tumo Lah ora percaya bojomu pas mitani anakmu, nek tumo, nek tumo. Lho lho. Iki Dik, Kuwi suarane cangkeme kok ora tumone kok rumangsamu apa direken aku ki ora roh lak banyolan apa ki jenenge kok banyolan apa? Apa? Bedekan kewan. Kewan. Kewan to? Apa? Saiki ngene, Bos. Apa? Ya Pak Jakun nih. Iya, ndak. Nggih. Nek maling brondrokne aku perkara telek perkara. Iya, ya. Pripun? Nun sewu Pak Jakun. Nggih. Nun sewu lho niki. Nggih. Jenengan niku semerap kewan sing paling ngeyel sedunia ngono semerap. Pinjal. Pinjal niku napa? Pinjal niku tumone Tumo kucing. kire. Wah, kurang ngeyel. Kurang ngeyel, Pak. Lah kok Kurang liyane sampe ngomong liyane sembarang wis. uget-uget. Lah, uget-uget kok ngeyel ya apa ya enek to. Iki pokoknya kewan terngeyel sedunia pokoknya, paling ngeyel pokoknya. Katok. Lah terus? Katok no mboten? Nggih, pun. Ketek. Lah kok kethek? Loh, ngeyel. Ngeyel lagi. Kewan paling ngeyel sedunia niku kewan apa? Katok toh? Aku terus ngomong, ketek. Lah kok kethek? Loh, kok ngeyel neh? Karena ketheke ngeyelan, Ngeyelan. kethek kewan ngeyelan bener. Jakun ade kaya ngono toh? Ngono kok ya ndalang ya, Pak? Wong ngene iki padha karo menjatuhkan nama baik Pak Jakun. Nuwun sewu kula iwangi Pak Jakun. Nggih. Pak Jakun ki wong sepuh lho. Iya. Paling tidak dhek ning nggo desane dados kami tua Pak nggih. Kami tuwa. Kami tua lho. Kowe pomo nuwun sewu. Kowe kan wong saka Banyuwangi. Iya, Pak. Wis dianggap dulur karo Pak Jakun. Iya, iya, bener. Pomo kowe dianggap adike Pak Jakun nu gelem. Gelem, Pak. Berarti kowe adike kethek. Heeh. Lah sampean kok ngetekke aku? Sik ta. Kok iso ngomonganmu adek kaya ngono ta? Lah kowe ngarani Pak Jakun kethek nek kowe adike gaya adike kethek. Terus ya ora apa-apa, alhamdulillah kula kalih jenengan sami ketheke. Terus ini lho Pak Don. Apa? Aku yo bendina nyambut gawe karo awakmu. Heeh, Dik. Ora enek liyane tan Iya. liyane awakmu. Mm. Kowe tak anggap koncoku, tak anggap kakangku. Iya, iya, iya. Gelem ta? Ya gelem. Oh, berarti kakangi kethek kowe berarti. Berarti bengi iki Pak Murcito ki nanggap kethek ngono to. Iya, iya. Rumah saku ketok iki dagelan loro iki ya ora akur. Lah, akur bos kene padane lho nuwun sewu. Lah iki saiki sebabe apa? Napa? Lampu yo padang.
Enek listrik nggih Padang. Men plus ada akhirnya Kleru. Karena ada diesel yang mengaliri listrik terus akhirnya terjadi setrum, akhirnya padang. Alah, kuwi lek logika elektro. Lah sebabnya napa lampu kok padang? Sebab matane sampean ku lho melek. oh ngene Mripate sampean ki lho melek. lah merem ya peteng Dek ya Pak ya Anak sing melek ra ketok ya enek Apa? wong picek. oh iya oh iya nah. Pak Oh iya. Pak Jakun Nggih. Pak Jakun sampean tau ngombe kopi Nate kopi rasanya apa Pak Jakun kari nonton kahanan diwehi gula apa ora? lak diwehi gula Ya manis. oh ya berarti sering ngombe Bener, kopi bener berarti. ayak kulitnya koyo ngono Pak ya Ayo. oh Mas Tip apa kok iso Anu- tekan kulit barang lho. Ora. Masamu kulitnya kayak kopi ngono, Pak. ora senengane Pak Jakun ki Oh, kulite pitik Pak Jakun Dalem. nun sewu nanti teng tambak mriko jenengan Asring. wah pinter Pak Jakun Iya to nang laut to. sebab lek terus jenengan teng laut ngoten nika Nggih. sebab apa banyu segara kok mesti asin sebab apa ya Pak Ya Jakun ngandung ya diem ya jelas asin nek. ora kayak kuwi apa Iki jan jangkrik. apa Kita Pak Jakut mengandung garam nggih to. Sebabnya teng mriku niku mengandung beberapa mineral, Mas. alah mineral apane nah yo ngerti-ngerti Jalanan Jawa ngeten, kok. Mas. Ngeten. Pripun? Air laut niku terdiri dari beberapa air dari aliran sungai, mboten setunggal mawon. Alah. Dados niku terjadi beberapa mineral. alah kakek Karena adanya molekul-molekul Aduh, yang tambah mengandung molekul barang iki lho apa Cek, angel sebab apa banyu segara kok mesti asin niku sebab Lah sebabnya apa? sebab mbok dilat tunggalane iki Oh. lho Pak enek lampu terus melek terus merem gitu lho Pak Wong malik nggih. Pak malik Pak Jakun Wong nggih bener Mas Yudo. Nggih. Anu Mas Percil, dalam sampean iwak pitik entah seneng. gue mboten purun no Gombal lek digoreng. ya doyan Oh, ya Wah, ya digoreng Mas Yudo Nggih. seneng bleketekan gombal. Lah nggih layak pemean nggon kuntek ki mbok Ah, pangani ya. piye to omonganmu gitu Mas Percil. dalam Sampean iwak sapi entah seneng. mboten purun Gombal lek digoreng. purun Lah kuwi. sesek anu alon-alon ya rasa cepet-cepet Mas Percil Mas Precil, Dalem. sampean iwak pitik entah doyan. mboten purun Mas Gombal, nek digoreng. oh iya jane lak digoreng nggak seneng Pak aku di sop gombal gitu ya cok cekel Malam. Wah senengane blondrokne kancane ini jenenge serekalan.